Piye Kakang Tejomaya? Apa Kakang isih kepengin bacotake paperangan iki? Perang iki durung rampung, Ismaya. Aku durung kalah. Kowe aja kladuk seneng. Ora ana jamake sedulur nom bungah weruh Kakange Kapidara. Semono uga aku. Kabeh iki rak kersamu Kakang Tejomaya. Mongko aku wis matur yen iki mung rebut balung tanpa isi paribasane. Aku putra yang tunggal kang pembayun. Aku sing wenang lingsir kalungguhan. Dadi pangarsa ora metung nom lan tuwa. Nanging bisa utawa ora bisa. Ayo maju Ismaya. Aku apa kowe sing bakal nglungguhi dampar kadiwatan. Ya sing gedhe ngapuramu ya, Dik. Umpama biyen aku ora gunggung kanepson, mesti ora ngene kedadiane. Aku lan kowe nganti kudu nampa paukuman kedarang-darang aning Madyapada. Mbok wis to Kang Togok, lelakon kuwi adile mung dilakoni kanthi ikhlas lan tuwajo manut karo pestine Gusti. Aku lan kowe isane ya mung nampa. Wong pancen ya luput, mula lumrah yen kudu nglakoni paukuman. Lah iya ya Mar. Biyen ki gek sing diangen-angen apa? Gara-gara nguntal gunung Jamurdipa, gunung tak untal kolu ning cangkemku suwek. Rupaku ajur nganti ora mantra-mantra wujud dewa. Lah wong aku dhewe ya ngono. Gunung tak untal mlebune gampang, ning malah ra iso metu nganti sayaene. Malah manggon ning weteng karo bokong. Tekane saiki rupaku malih dadi ora bejaji. Nah iya sak tampa. Iki kabeh sasmita Kang Togok. Sing jeneng wong rebut donya kuwi olehe ya wis mingrekoso. Nyatane saiki aku lan kowe ora dadi apa-apa. Sing munggah dadi ratu malah adimu si Manikmaya. Ayo maju, Raden Pecuk Manggung Jaya. Pecuk Manggung Jaya. Maju, ayo maju, Pecuk Manggung Jaya. Maju, prajurit, maju. Serang. Ayo maju, Gading Cemukir Jaya. Gading Cemukir menang. Ayo Kakang Gading Cemukir. Dina iki dinyatake, aku apa kowe sing luwih digdaya. Aja gumendhung kemalungkung gedhe rumangsa. Maju tak gawe mbleduk wandamu kowe Manggung. Sawangin kae Togok. Sopo atine wong tuwa ora kronto-ronto. Duwe anak lanang loro. Tak gadang bisa nerusake lelakoning wong tuwa ngayomi kawula Pulo Awindo. Nanging nyatane
saben dina mung gegasah ati, ora tau rukun, malah gawe tintrim para kawula. Sampeyan umpami kula paringi dalan ngoten kira-kira sarujuk napa mboten? Yen kowe ngerti kepiye sranane, coba kandhakno Togok. Kula niku duwe dulur enten tanah Jawa, naminipun Semar. Kula kinten inggih namung dulur kula menika ingkang saged ndunungke anak-anak sampeyan supaya isa dadi bocah sing benah lan mituhu dawuhe wong tuwa. Awit sejatine ora ana wong tuwa kang tega marang putrane. Kabeh mau mung netepi tetembungan sapa nandur bakal ngunduh kang nyilih wajib mbalekake. Inggih Bu Kulon menang. Kula mboten gelo. Kula mboten getun. Lampahan kula ingkang mekaten sampun kula trima kanthi lila lan legawa. Namung kemawon kula menika rumaos sepi Bu Kulon. Urip kula suwung awit saben dina kula namung gesang ijen tanpa rowang. Sing kandha lamun ta Semar Badranaya kuwi ijen tanpa rowang sapa? Mara gage sawangen ana ing pepungkuranmu Semar, kae ana ayang-ayangmu ingkang tansah setya ngetutake sak laku jantramu, yaiku ingkang bakal dadi kanca rowangmu nutukake lakonmu urip aning Madyapada. Sugeng sonten Den Bagong. Punapa kabaripun Mas? Sae-sae mama. Monggo Ki Lurah, niki KTC mateng murah mawon. Kowe iki bisu pamer ditawani barang-barang kok gur mantuk karo guya-guyu bae. Gawe tekno arep tuku kok gablek duit wae kowe. Mula tekaku mrene iki, Dik, aku ndereke sumitraku Sinuwun Gandharwa Raja Swala Ratu ing Pulau Awindo ingkang arep nyuwun sabiyantumu. Inggih Kyai Semar. Pareng boten kepareng kula badhe titip anak kula loro, Pecuk Manggung lan Gading Cemukir. Awit kula menika sampun boten keconggah gula wentah lare kalih ingkang saben dinten tansah damel resah para kawula Kyai. Selak mbok menawa bisa saguh uga durung karuan. Ngene Kang Togok, tak cobane. Ayo, aku terno nyang Pulau Awindo. Ayo marep tak turke. Inggih Kiai. Monggo kula dherekaken Kiai. Yen ora kleru, yo iki omahe. Ayo nduk, bali karo aku turu ning kasur babut. Aja wedi Yayi. Tunggu kene tak tontone ana apa. Sing ati-ati Kakang. Sopo kowe? Sandanganmu apik, ning pegaweanmu maling bangsat. Ora usah takon sapa aku. Kowe minggiro bojomu tak jaluk.
Sapa wae sing malangi sediane Gading Cemukir kudu ilang nyawane. Kok iram anak isi suwara. Lah yen umpama aku sing malangi, yo kuwi arep apa? Wong tuwa kempong perot jambul wanen. Kowe ki sapa? Aku sumitrane ramamu. Ayo, Ger, melu aku. Tak duduhke dalan sing bener. Ora sudi, minggato mumpung durung tak inger tanceping bulumu kowe, Mbah. Aduh, apa iki? Wah, kowe ngetokke pengabaran apa, Mbah? Kurang ajar ambune ning sirah kaya dadi pitu. Aku iki tok jak menyang ndi, Mbah? Lan wong wadon kae sapa? Kae bojomu po? Rupamu rambut jaji kok bojo ayu. Lah ra apa to? Wah, lumrah yen kuwi ora tepung. Wong nyatane wanita kae sedo barengi lehmu lair ana donya. Tegese piye? Ora usah nganggo cangkriman. Prasaja wae, Mbah. Tak kandhani ya, Ger. Wanita sing tok sawang kuwi ora liya ya mung ibumu sing wis suwarga. Ora blawanan kowe, Mbah. Aku iki bangsane Jim, aku ora duwe ibu. Ngaya wara tembungmu. Sing kandha yen Jim ora duwe ibu ki sapa? Kae ibumu tenan. Ha nek ora percaya sawangen, sedhela meneh sing teka kae sapa? Lho, kae rak Kanjeng Rama Gandarwa Prabu Suwala, Mbah. Yen ngono kuwi bener ibuku. Lah iya. Apa kowe isih ora percaya? Kae ibumu lan ramamu. Coba to sawangen. Sangang sasi 10 dina ibumu ngandhut jabang bayi loro. Kowe lan adimu si Pecuk Manggung. Saben dina tansah linuberan tresna lan asihe wong tuwa. Dongane banyu mili marang Gusti supaya besok putrane dadi satriya kang utama. Nadyan to wujude Gandarwa. Nganti pungkasane ibumu kudu dadi kurban mung kanggo goleke dalan kowe lan adimu supaya iso urip tumangkar ning alam padang. Ibumu sedo kunduran. Sedane ibumu nggawa pangarep-arep supaya putrane iso dadi wong sing becik, berbudi luhur, ngerti marang salah lan bener. Coba to gagasen. Nek saiki tumindakmu kaya ngono. Ibu kaya ngapa susah ibumu ning alam kono, Nger, Gading Cemukir. Ing reh panggawe nira marmot den awas den Sopo? Aku ora tepung karo kowe. Minggato tinimbang tak kokop getihmu. Waduh, le aku ki kakangmu Apa iya kowe pangling karo aku? Aku Gading Cemukir le. Walah malah saya ngawur. Kang Gading kok rupane kaya tikus. Ning ketoke malah apik iki. Kowe tak cekel, tak beset lulangmu, tak nggo ijol kempyang kendang. Aja le, kulitku tipis. Ora iso garing iki nek dipentang. Malah ora apik yen dienggo kendang. Ngene le. Aku saiki wis ora kepengin padu karo kowe. Aku saiki wis tobat le, malah tekaku mrene aku arep ngajak kowe. Arep dhewe iki sok padu. Ning jane aku tresno le karo kowe.
Ayo le melu aku nyang tanah Jawa Swita Kyai Semar. Semar ki sapa? Pangkate apa, derajate apa? Apa Semar kuwi ratu? Apa Semar kuwi dewa? Semar kuwi sumitrane bapak. Wah, digdaya tenan le Kyai Semar kuwi. Aku wae nungkul kok le, kalah aku. Yen kowe nungkul rak mergo pancen kowe kuwi kalahan. Nyatane mungsuh aku ya ora tau menang. Wah, lah yen saiki beda le ceritane. Aku wis disuwuk karo Kyai Semar. Lah mbok mungsuh kowe rangkep itu aku ora mundur le. Ladalah, aku kepingin nyoba sepiro daya kemayane Semar sing diwenehke kowe. Kowe ladalah, lah mbok iya le. Njogeta tak kendangi, kiprao tak kembari le. Semilah niat ingsun matek ajiku paringane Bapak Semar. Ragane pecuk manggung cinepit Bantala, dadi-dadi kersaning Allah. Lae. Saiki banjur kepiye? Pecuk manggung? Apa kuwi isih arep balela? Ramamu wis masrahake jiwa ragamu lan uga kakangmu Gading Cemukir. Kowe kudu melu aku. Yen kowe gelem mertobat, kowe tak tulungi. Inggih Kiai, kula nyuwun ngapunten Ki Semar. Kula sampun tobat. Kula manut dika Kiai. Yo, iki dadi pertanda ya, Nger. Dadi wong aja sumungah sesongaran adigang adigung lan adiguna dupeh kowe duwe kuwasa. Mula ing riku lungguhan iki sineksen jagat saisine, kowe tak daku dadi anakku, melu aku. Minangka tandha lehmu mertobat marang jagat.